Iki urung tak anu. Delok pemirsa iki. Iki wis iso. Iki lele apa pemirsa? Delok pemirsa. Alhamdulillah. Lele kedene sak ndas. Delok mak, delok mak. Delok. Ih. Aku gak wani nyegar banget. Gila pemirsa delok yo. Iki lele. Lele apa iki pemirsa? Delok cangkem mangap-mangap ngene. Emang wis tak Delok ilate gudi iki. Ini delok. Iki gak wedi mak. Mak iki. Mak iki Wis lele kondi mak. Alhamdulillah pemirsa iki lele dikasih sama bapake AB. Sedikit bercerita nanti ya pemirsa pas lagi makan. Semangat delok Tak iki. kronologi Iki gila pemirsa. Gila ora pemirsa? Delok. Iki wis. Ndase kok ngene. Delok matane mak, matane. Wis kok mbok delok-delok. Ngene iki jare nek kedep dadi ora. Alah omongan sing ora-ora. Nek kedep dibalekno ae. Ngiling. Ora kedep kok ya wis balekno. Balekno. Wis. Iki tak kasih bumbu, Mang, soalnya bumbune ora teko ada bubuk, bawang putih. Ngene mak, sak tangan ora. Ruweh. Wah. Lah ya delok iki. Gila. Ini iki sing mancing-mancing ra pokoke piye. Kan nek wesile. Iki nek mancing pemirsa, make dikasih. Dadi ya alhamdulillah rezeki. Mancing. Saling engko tak critakno nek pas sambil makan ya. Delok mak jeroane mak. Jeroane. Iki metu ya. Iki atine dadi gak tak buak. Gede. Bukan sing berarti pake. Heeh. Lari ngomong kowe. Maksude iki ya wis lah. Iki lho atine. Iki kan saiki. Mak gak tega. Berarti nek goreng ndase lengone agung kudune ya. Lah kuwi delok sak wajan lengone. Ora kowe aku ndase berarti kok. Karek. Ya ora. Iki disigar dadi loro mbek make kok. Aja, ngesakno mak wae sekali loro. Oh gak mesti ku ndase mbek make. Aja ngesakno. Ngesakno dadi loro ngesakno wae. Nah kan wis mateng. Ya aja ngesakno kowe. Iki wis tak kuwi kasih iki coba dadi loro neh mak. Ndare dadi ngoyang sesuk-sesuk. Iya iki akeh kok ya pemirsa biar hemat pokoke engko nek mangan diro-iro dhewe lho. Mesti gari dhisik ae ngene ra ngono mek kira-kira. Apa iya saiki lek sapa bene? Lek terong mak tiga terong. Iya lek Iki pemirsa diglepungi. Sawae le. Kita menang ora, Iya apa? Ora lembut lho nek ngulek tangane wis ae. Ya, kacang. Mah ora sedep kok. Aduh. Aku setelah pemirsa. Lah ndek gratel pemirsa, mosok wong lanang ape ngulek. Aduh. Kabale ya. Gede-gede ngene pe yo. Aduh. Ini pemirsa piur sak kabeh. Lambe meh lho. Wah, aku buntute kok. Aku daginge. Aku dase. Aku dase. Glepungnya sing nyesaki manggu goreng tempe, Mak. Mau amis di. Ya gak apa-apa ya bener amis-amis e. Ya carane ngene lho. Sabar. Sabar ya pemirsa. Kan gue man. Kayak bumbu marinasi. Padahal ki gak marinasi lho. Ora iki wis kantil lho, Ndi. Wis nyiso ya masak kantil-kantil iki. Kok terong ini yo. Iki lho rene to. Iya, Mak, yang sakno iki, Mak. Kira sampe mangan tak Noh melok. Tangane gratil. Gak, Mak. Iki wae ruswane, Mak. Apa sik rusuhan iki? Ora ha wis jumbar sik rusuhan. Balik ini. Tidak meledos-meledos. Ini mah kena ndok ya, Mak? Gak. Berarti lanang iki yo. Apa rek ndok-ndokan? Lene yo. Sing beteti Pak mah aku gak tega. Sirahe pemirsa. Sakmene gedene lho ora tega aku lho. Sakno, Mak. Ya, Mak. Sakno. Asin nih. Wis Asin, Mak. Bisa loro, Mak, gak bukur nisan. goreng kabeh to.
Pangane gratis lah iki. Heran aku. Wis asin. Omong gak tega tapi nek wis mateng dicuci iki pemirsa. Wes. Astagfirullahaladzim. Nah, ini pemirsa sudah matang semua. Dibagi loro, Mak. Sitok enti, Mak. Iki pemirsa. Ben kanggo seminggu. Ben kanggo seminggu pemirsa gak blonjo lho. Soale lho banyak banget besar-besar. Dadi iki arep tak soloke. Wis kaya ngene lah. Kita masak lagi, kita pateni sik. Nih, tapi wis pedes, Dik. Hah? Wis pedes ayame. Anu nih, wis pedes. Iki Mbok glepungi sik pembejangan, Mak. Iya, kuwi lho dase gue man. Udah setok berarti. Kabeh ambek kuwi. Alah. Apa iki? Apa dase tok ayo? Iki ben. Dasi yo, heeh, engko kan bagianmu Ya wis, dasi. ya wis. Dase aku kok. Heh? Aku. Aku dan dasi aku. Aku. Wis saiki ae disarati kok ben iku lho balunge ben nglothok. Sama reng otak, Mak. Ya kan dadi enek banyune leh ndi nek ora kan klotakan. Walah. Iki dikek kemangi ngono ya wis mantep. Kopi buri rica. Kak. Kok enake masake angger mateng. Kirane ndase ben ora klotakan. Ya iki nek ngono ora usah tak santeni ngene ae. Kitok ae. Iki di ngono mang ya. Sing kuwi disimpen dinggo barbar sesuk. Seminggu apa sak wulan. Udah jamuran ya, Pak. Tak. Lah mosok ape dintekno sak bedakan ente. Wah lagi kayak godhong minyak enak di. Godhong minyak. Tak usah buket-buketan, mari kolesterol. Sing penting nggo lunyon-lunyon. Segone. Yes. Masa mau ndak setok le? Bismillahirrahmanirrahim. Maafkan diriku. Jo ya sama. Wis iki tok ae kok iki wis sak wajan kok. Nyo. Nanti ngene pemirsa. Kecilkan api, tunggu mendidih. Iki balunge ben rondo. Apa nek ngarani? Empuk. Ayo duwe. Terus disesepi, mukbang kepala lele. Masih ubah aku. Apa le? Yo mbek mak ya. Yang paling suka kepala siapa? Aku. Ben, nek seneng ndas marai melok bu. Kan kepala keluarga. Kepala. Wis cip-cip. Ngene iki wis pemirsa. Dikek Orang buat ambil graulan apa ngono, Mak? Graulan apa? Dong minyak. Masih ini pemek ngono iki. Ora sakjane gathuk dong minyak. Iki sesuk piye? Bikin ayo. Pak, iki gak usah tak kei dong minyak ya, Pak. Nek dikei dong minyak sesuk. Ora usah lah ngene wis kok. Wah, sedep sekali. Wis ambune wangi banget. Pemirsa, masakane mae wis mateng. Lah iki dudohe dienggo lunyon-lunyon. Ya, iki sing digoreng mau. Wis, engko nek pengen sing gak dijangan. Sudah mateng, saatnya buat makan. Menu sederhana. Alhamdulillah pemirsa iki dilanjut mangan lelene pemirsa iki. Emang di dudoi lelene. Tidak nawi lelene iki. Ki dase dene. Dase sama ini gini. Pak sepupu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, mau apa macet malam nata benar. Amin. Untuk orang kayak domenyo kayak gitu.
Dadi mau sing digoreng sing dagingnya Tutupan. rambut kono. Apa? Gemes. Padahal pedes itu tuh ya, nek ora sithik-sithik kengko mencret ngising ning guri lho kengko. Enggak. Laju yo mak yo. Wong di apa? Oh, kucingnya Ya. Pedes ngono kok e. Anak. Keren. Ayo pemirsa mangan maghrib. Malam. Iya, makan. Sampai mana nih? Oh, nek Pak Amno pas aku go. Kan mangane perawi? Enggak. Enak ketok aku pengen nolak mangan. Semangan wes. Dino aku mangan aku terak. Mandi esuk tok. Cik tahu ya jebuk regoni aku. Aduh, aja nih tadi. Pedes saya, Pak. Oh, pedes e. Pedes kok iki. Gerak. Lah kok wis mangan ngono kok iso? Ini kan jangan nih, Mak. Oh, Dia mau deh, ngaji apa dulu? Pilih mana tuh ibu apa bentuknya? Cika. Sah. Jadi kotoran ini temennya wih. Oh. Lembora. Ya, Oreo iki. Ya. Nah, sih. Kayaknya gaule pemirsa, gaule godong ini kemudian sesuk ae. Opo nih, tapi koyo Enak kan? kuwi corona kucingnya corona wi. Berhenti. kayak ibone ndi? Kayak ibone. Aku makannya kucing ini. Heh? Aku makannya kucing. Wis makan iku sing. Aku makannya kucing. Lah iki jek akeh iki lho piye Mas barang. Heh? Aku ini kok gatel lah. Kalau belok makannya. Tak guna makannya kucing. Apa yang mangan nih, Dewi? Makan pemirsa. Waduh, sedino gak leren pemirsa. Rasanya awake koyo di pedes sih padahal Pak wis menikah. Rahim. Jangan nih. Berarti iki gak merasuk. Iki sasin nih. Emang sing Nah, jangan ramah. Sama. Sama. ngerempolo pemirsa. Iki gak sedembok tetet deh. Pangan pun aku mau. Lalu kebon jupuk cah terang. Teman. Percaya Pak? Pak udah paham pun aku mau. Iki nih loh dijupuk. Bismillah loh. Iki loh pemirsa. Dia curang pemirsa. Padahal sing dian kan iki. Curang. Iya apa? Iki gak anu. Apa piye? Wes. Wong bangkang. Nyelok di nek nyelok. Enak ya. Enak. Apa udah sih? Iya. Bismillahirrahmanirrahim pemirsa ya. Aja melok iki wi pedes wi. Wis mek dagingi ngono kok netet-tetet iki lah. Iki lho wis ono daging. Iki perkara seru iki lho. Seru. Waduh. Ya pemirsa. Seru tapi Batok kuwi. disesepi. Hah? Batok kuwi. Wah, ini cipratan. Perih kuwi kan. Bismillahirrahmanirrahim. Aku seneng. Awas ini kecipratan, Wi. Panas, kok. Iso. Bismillah muluk, pemirsa. Mak beratus tapi. Nunggu angkat mun aku saya kabeh. Andi jaluki.
Di, kok jalan das, Di? Kok jalan das? Mae seru pengen tak serop ngono. Iki ayo berdua. Kuwi aja wi, kowe wis daging ae wi. Kita kok ambil saling menari. Wis kene. Ayo, Ya, Be. belok kene. Ayo kene. Tangan cuci tangan. Wis iki mengusik. Kalau telu tetep-tepetan. Batok kono. Ya iki garo dudoe wis mae gak usah. Cukup-cukupan batok iku kan. Ayo, tetep je, Mas. Iki aja iki aku. Iki mang wis dijupuk pakmu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa jalan-jalan nek gede kayak ini? Iya jenenge. Iki lagi mencoba pemirsa lele gedene sak buah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Mana pedes kok sedak yo yo. Yo iki sedepan cilik. Nah. Nah. Iya. Resep padahal. Wes tak penakno ya daging ngene. Pengen. Iya. Boleh lho. Kayak wes. Ya. Ya. Halo. Apa no? Halo. Enggak. Halo, Le, piye? Tekan ndi, Le? Kasar. Ini mana nanti? Kurang kono sarane. Coba pak ning nggo balik mes kono. Jase siapa jase? Oh. Lho kok wis. Coba Jika enak kono enggak bisa jebar kok dua. selesai. Sama lagi. Ngapa sakno? Iki ngesakno tapi yo nek manut mesti koyo ngene lek. Kayak iwak Aku pitik ape ya. mangan sego kowe ya iki. Kerep gede iki. Cek, kok makanya aku enggak ambil buat tadi. Belum segone, Mas. Aku seneng banget iki. Ambil iwak. Ini.